nomor siji. Seneng hatiku. Pecel-pecelnya bersama itu ke arah bebe. Thank you.
ngantos papat limo. Kuto mlintar dadi salah sawijine kasatrian nyonto senopati Supriyati Ahos kaloko asmani. Kuto mlintar dadi papan tatapane netramu nembus ing ati.
ne sliramu cahya ning rembulan kalah kelawane semu amung nimas hawa ning jero batin pengen tansah sesanding ya mung karo sati kumung karo nimas senadyan akeh pepang alangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembadan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembadan nyungsuro manggolo Duk koyang labur
Riki Sekeng rawo Mas Riki Rizki sampe Aku iseng ngeteni
ngertosani kabeh panjalukmu wis tak wujudake, tak turut disarat adatmu, tak lampawi panjalukmu, mung siji niate ati pengin pepucan karo sliramu. Saiki kahanane pancen beda, tresno kepenggak marang tuwa. Bulan-bulan gedhe radakno marang sirane, wengi iki aku kangen, kangen sirane. Lintang, lintang pancer radakno slirane, nangis ati iki eling slirane. Wuyungku kesandung wis ora mungkin bisa nyambung, tak lilano tak lalekno tak ikrasno. Anci-anci pucuk eri paribasane, kabeh panjalukmu wis tak wujudake, tak turuti syarat adatmu, tak lampawi panjalukmu, ning siji niate ati pengen bebujan karo sliramu. Thank you.
cerita ke tresno sing kependem ono ning dodo kudu kepriye piye to aku mesti piye aku tu piye to titian kereta kencana
menjunjung di angkasa, terbang seperti roket membara. Gamelan Jawa bertaluan sayup birama gaib, mengiringi Ratu Samudra. Prating toto kromo.